Ramu aku bu sih ngomong aneh. Memang ini terobosan baru. Yang namanya terobosan baru tuh awal-awal tuh pasti aneh. Ini tisu, tisu. Jangankan ini aneh, orang tisu. Hidup kalian aja aneh. Gua pot. Hidup kalian aja aneh. Aduh, terlaku pedes banget. Boleh dicoba. Biasanya aku semangka. Ini pakai jeruk pamelo atau jeruk bali. Pokoknya buah-buahan yang berair. Dicemplungke neng sambal terasi itu endul. Kalau enggak percaya silahkan coba. Seger. Mungkin memang bagi kalian aneh yang belum pernah ya. Iya, yang aneh itulah yang endul. Seperti saya itu, aneh tapi laku, ngerti enggak? Makanya hidup kalian tuh harus agak aneh. Nek normal, ya wis ngono-ngono ae uripmu. B. Ya kan artinya B. Bias-bias kasih. Kamu bukan berail, berlemak. Jambu mete bisa. Jambu mete enak. Coba. Jambu mete bisa, pokoknya yang berair ya. Jambu mete bisa. Terus jambu air yang hijau itu juga enak. Atau jambu air yang merah yang kecil-kecil, jambu udel. Jambu udel abang merah kecil-kecil iku ya enak. Cobone nek ora percaya. Kok tulisannya hilang? Kok komentarnya hilang iki? Iki ne? Lagi mangan kon guyu iki dan apa piye? Kok iki komentarnya hilang ya? Di scrolling atas tuh. Jambu apa? Jambu wer, bukan? Jambu wer, ki jambu apa? Oh, wes, ono tulisannya. Kowe ngerti buah cerme, cerme. Ngerti buah cerme ora? Ijo-ijo, bunder-bunder. Ngerti ra? Buah cerme. Iku enak kuyen. Tapi kan buah cerme kan kecut. Jadi sambelnya harus agak manis. Meh-meh koyo bumbu rujak ngono, bumbu lotis. Itu makanan-makanan masa kecilku koyo ngono-ngono iku. Cerme, ento. Dihablok-hablok ambek sambel. Tapi nek cerme sambelnya harus agak manis kayak sambel lotes karena cerme kan kecut. Nanti cerme atau kowe kidoan. Karena dia asam jadi bumbunya harus agak manis kayak lotes. Beda ya, beda. Bukan blimbing puluh, beda. Pokoknya hampir sama. Memeh podo, cerme kan bunder, bimbing puluh kan lonjong. Bos, jare neng kok arene? Mangkat sore apa tekan kene sore? Halo bos Malang. Jeruk gulung.
apa meneh iki? Jeruk gulung. Apa? Jeruk gulung iki. Jeruk gulung iki apa? Jeruk gulung iki. Oh. Ini darah kita jeruk gulung. Iki. Malah kepanggil ora ateh. Ya nek jeruk enak diglundungke ya gulung kabeh. Jeruk iki kabeh bunder. Bunder. Untuk jeruk bali, untuk jeruk pamela dan jeruk gulung. Oh, ya. Di Sunda sama apa namanya karena jambu bol dudu. Di jambu bol. Iso jambu bol iki ya. Mecer to kowe? Pengen to kowe? Pengen tapi kowe ora duwe to. Ya udah jarang ya cerme ya. Tapi ada kok. Tapi emang udah jarang. Wes ngerti jambu bol iki jambu. Jambu bol iki jambu kowe. Anak munyuk jenenge apa? Jambu bol kuwi jambu kowe. Anak munyok jenenge netizen. Alhamdulillah. Anak munyok jenenge. Kulit jeruk tinggu manisan. Jambu bol kuwi padha karo jambu kowe. Kaget aku. Oi. Kaget aku Mbak Natali. Aku lagi mangan jeruk pamelo diublek-ublek. Neng. Apa? Neng. Sambel terasi. Hah. Kaget aku ngetono soro. Mm.
ngene iki wujude. Tadi aku mau seawan nang kebon tandur-tandur barbi ngeleh mangan lawoh iwak salem sambal terasi tempe lalapane jeruk pamelo. Boten, oh dalu digawake anu. Kalau pesen lukisan plastik resek niku lho di oleh-oleh. Digawak di oleh-oleh. Dileleh Pak. Masih tiok. Di oleh-oleh iwak tape. Jeruk. Jeruke telung blundung. Kalih kopior. Enak jajalan. Jajalan enak. Kopiore urung tak pecah. Sik utuh. Digawake karo Mas sapa jenenge? Sapa jenenge? DA5 Raihan. Raihan. Iya lagi di kampung. Sek Raihan. Sek ya, aku tak mengingat-ingat dirimu ya. Raihan. Anu ya dari ini. Dari Bandung, bukan? Raihan. Lihat mukanya pasti aku inget. Iya dari Majapar, halo Majapar, dari Tirem Galeri. Ini jeruknya tak pangan, iwak asep tak sambel terasi, terus jeruk pamelone tak ublek-ublek neng apa jenenge sambel terasi. Kok kopiore urung tak pecah, engko siji-siji. Itu aku dikasih Mas Japar itu loh, Tirem Galeri, kan aku pesen lukisan dari plastik resek itu toh. Malam kesini alhamdulillah. Ini kulitnya jeruk entek akeh. Ijek bu. Piring ijo, kalau piring ijo di studio, kalau ini kan gak di studio. Ini jeruknya saya diublek-ublek neng sambal terasi. Piring ijo di studio saya. Kalau di rumah enggak piring hijau. Siji meneh. Tanganku nganti garing lurung wiji. Ben. Kayak lagu ya. Begitu sulit lupakan Rehan, apalagi Rehan Mik. Sambal terasi nang, iwak panggang, iwak asep, sambal terasi, jeruk pamelo diublek-ublek nang sambal. Ublek-ublek neng kok sambal terasi. Hmm.
marek aku bak banyu tengah ini jeruk. Lho iki sambel. Iki kulit-kulite iki lho. Lalat-lalate nggo sambel terasi to. Jajalan to. Hah. Sambel iki lho. Tak aduhi. Coba. Iki wae garek-garek iki nanti wae. Sambil terasi, terasi ini skopati, buh, ambu jeruk. Aku nggak tahu ya bedanya tuh apa. Kalau kan orang bilang kan taunya jeruk Bali, tapi kalau ini di daerah utara tuh katanya jeruk pamelo. Buh, aku nggak ngerti. Bentuknya sih sama, bentuknya sama. Sanyone muni pancen kurang ajar bareng-bareng wong mangan. Angger ana wong nguyuh, ana wong ngiseng niku sanyone muni, angger banyune murup ngono kuwi sanyone muni. Ora ngerti lah gek. Lek melu-melu wae. Tuh, kata Mas Japar, jeruk pamelo itu kadar airnya lebih banyak. Tuh. Oh iya, jeruk Bali ini anu ya. Rodok-rodok garing no, ya banyune sithik terus ikine iki apa tipis-tipis. Nah, iki kan lembung-lembung ngono ya isine banyune oke. Dan dia lebih manis. Kalau kakakku yang dari Kudus tuh bilangnya ya jeruk pamelo. Katanya emang beda. Nah, bentuknya kasihnya podo. Tapene mau tak goreng, Mas. Tak digoreng sik jerone, jerone nang gula Jawa, digoreng mbek glepung. Wijik sik. Garing tanganku. Rondo rondo kemul. Apa Mbak jenenge tape sik digoreng jerone nang gula Jawa kuwi? Rondo Royal. Wis rondo gawane Royal wedoan apa ngono kuwi, he? Jeneng panganan kuwi lho, Rondo Royal.
Wes rondo gawane royal kuwi wedokan apa? Eh, coba. Ana rondo royal, ana rondo mul. Rondo ra urus. Wes rondo gawane royal kuwi jenenge rondo ra urus. Rondo royal. Rondo royal. Lah yo, kok yo jenengi? Kok yo panganan jenenge rondo royal yo? Sek jenengi ngono ki mbiyen ki sapa ngono lho. Heh. Inspirasinya dari mana? Lah yo, nek saka bentuke kok iso dijenengi rondo royal. Kuwi kan tape. Tape dinae glepung. Ya. Yeah. Jerone ana. Gula jawane. Kok iso dijenengi rondo royal? Iki berarti rondo, iki berarti ibaratnya tape. Iki objek-objek ya. Kita kupas ya, kita kupas ya. Berarti kan objeknya rondo kuwi yang tape to bahan to. Tapene to. Terus jerone kuwi ana gula jawane. Mati manis. Berarti lambene iki rondo, lambene iki omongane iki lambene omongane iki manis. Ata terus dikemuli glepung. Jadi bentuknya ya rene indah-indah lho. Ya ta mak, ning ngono lho. Rondo-rondonya. Lho nek janda bolong ngono taneman kuwi ya memang bolong. Mas Eko mana iki Mas Eko? Lah nek rondo royal panganan bentuknya ngono iki piye? Lambe iya lambene lamis. Mae jadi agak gemukan ben. Iya, kuwi jenenge rondo celamitan. Rondo ra urus. Nek rondo kempling kuwi kan rondo iki. Rondo anyaran. Rondo anyaran. Diotak atik matuk ya, Mak. Apa nih sik diotak atik? Apa tek? Wis teko barange. Jembleng di daerahku, Mak. Ngendi? Nek jembleng teje. Jembleng itu singkong diparut terus dalamnya ada gula merahnya. Oh, jemblem. Beda. Itu jemblem. Heeh. Jemblem udbane udu tape telo. Dadine sing dadi rondo tape iya. Dadine rondone kecut. Dinae udu kecut ya apa jenenge? Nek tape iki ya ora kecut ya apa ya jenenge? Air tape kan sengir-sengir. Heeh, kecut-kecut ya. Cuka piye ya? Wes dicek. Wes. Ternyata sing sepatune sing kuning kuwi nganu to nganggo benek to oleh nganggo iki kangelan malan. Tak kira-kira sleteng e. Ternyata benek. Jadi rada angel yang nganggo. Apa bedane mak jemblem karo goblem? Pikiran dhewe aja ngebot-boti pikiranku kowe. Pikiran dhewe ga mikir aku. Bar mangan enak-enak tok kon mikir jemblem karo goblem. Gah, wis ra ngurus aku. Pikiran dhewe. Aku bar mangan tok kon mikir jemblem gah. Wis pikiran dhewe. Ora arep mikir aku. Bot-bot pikirku malah mikir jemblem goblem barang. Ora ngerti aku bedane ra urus. Ora ngurus aku. Pikiran dhewe, aja nambah-nambahi pikiranku kowe. Romtor-romtor. Emang aku cewek apa nakon-nakon romtor-romtor.
nang omahku emang nggon rekreasi kotor. Emang tempat rekreasi romtor-romtor. Guyu kowe netizen ceplas-ceplos tapi lambemu kowe engko. Nah, kon-kon wong mikir bar mangan kon mikir gah pikiran dhewe. Mas Eko tetap seksi kebersihan. Duh, dia ini masih disek mau. Mau gak sih lo? Masih disek. Jadi nek aku urung hari ini belum seksi kebersihan. Jadi kali ini aneh kan masih seksi kebersihan. Gak sih, oh, itu akeh mau kok. Jadi kali ini aneh. Nek seksi kebersihan ini nek neng warung. Nek neng ngomong ini rak yo. Ya tetep baik. Tetep kebersihan. Wes ah, bosen aku ro kowe. Wes sik ya. Wes sik ya, bosen aku. Bahas tape. Jemblem. Apa peng? Lah iya paling larang tapi lek nganggo paling angel, jebule nganggo kaya benik kancing ngono kae to. Lah wong bahane wae karet kandel, lek nganggo. Nganggo kancing pirang kancing gek kancing iki sak moto cecak ngono kae lho. Ngobone. Sandok. Sandok cecak ngono kae lho. Piye jal? Lah ngleboke wae angel padahal paling larang. Iya. Ganti raslete ngiso ra ya kae. Ya bisa mak plastik soalnya. Paling nek ra ditali wae ya. Dinggon untiran. Ane kae. Ini apa? Dikasih mata yang dicetit. Ah, malah rusak. Terus piye lah nganggo? Anakku ulang tahun jaluk di sopo. Sopo jenenge Mbak Pramina Desmita. Sopo jenenge anake sampean Mbak Prami. Duh mencah Pramina Desmita. Sopo anake sampean jenenge? Serpadus aku. Anakku seneng lagunya Randa. Oh iya, suan nggih Mbak. Mbak apa Mas Zul kuwi? Zulham. Mas ya ketoke. Aku sida digawake lambi Mas Eko ora. Tutek. Urung digawake paling. Lalan Mbak Tutek piye iki? Kuwi senen ana ki wonge ana wonge kuwi. Ngene iki ukurane apa ya, Mak? Biyen tak nek ukuran ra tek. Ngali aku yo. Ngali aku yo entek. Pokoke sak dhuwurku. Nah, itu M to L. Wah, nek ku nek tuta XXXL. Nek rene wegah ngancani aku. Uniqlo XL. Oh, Uniqlo XL berarti double XL. Ora percaya aku. Ora percaya. Kuwi untuk gedhe neh iku. Oversize-nya Uniqlo kan double. Uniqlo XL ya, double XL berarti.
Ambo. Para padus aku. Wes ah, ndak kenaan kowe doan. Aku harap adus sik. Cuma ndak susuke ilang, engko ditanem neh susuke. Nek arep adus susuke copot. Nek bar adus engko pasang neh. Ora duwe tau susuk ngono kuwi. Bongkar pasang. Bongkar pasang. Ora ditanem-tanem ora. Bongkar bisa pasang. Dipindah-pindah. Arep adus copot. Engko bar adus pasang meneh ngono. Jarang sing duwe susuk ngono kuwi mau ngaku. Ora kowe. Kowe arep pasang susuk ngono rene nek aku kene. Sah bosen aku ambek netizen. Tunggu ya lagu. Semalam aku udah rekaman lagu buat spesial buat netizen. Ah sok wae lah, engko wae lah, bosen.